bedane padha ayune. Lanjut menika garwane sinten to ya? Aku tak takut. Tenane aku wis pirang-pirang dina ora sanding marang siramu Saskara. Aku kepengin nyanding marang siramu Saskara. Nyanding kados pundi to menika ingkang dipun wersakaken Kang? Tenane aku pengen bola bali. Kepengin kula lados. Iya. Ya jeng kados pundi Kang? Rak yo ora suwe to. Aku lan siram ki ngladeni karo Kang Mas Teguh Masuwe. Kaya dina iki kaya njaluk diladeni meneh. Kula gumun sanget lho Kang. Namapa nembe kemawon kula kalian panjenengan lados kalian Kang Garwa. Napa malah nyuwun kados perkara. Singgo ini pensiun iki. Kula Tenane yen to aku ki ngerti pasuryanmu sak loro. kados pundi? Aku kok pengen ngambung karo kowe terus. Nyambung jeng nyambung kok kados kula ngertos kalian garwanipun piyambak lho nggih. Wong aku iki mbono kowe perkara iki. Yo, elingno. Mengko tak jae mlebu ning kamar. Kowe padha njaga ning Taman Sari. Aku tak wah. Jenengan nggih saged ngoten niku. Saged. Biasane tirokno to yo. Wak kurang Panggara enek-enekan garwane panjenengan lho. Ini lho yo. Karo kuwi. Aja mele-mele yap-yapi ngono. Lah yen rupane ngene kok muni ganteng. Ini lho yo. Aku bae garwane wis aku lelaki karo garwane. Nanging beda iki jejara lelakine ora kaya sebenarnya. Ya salah garwane iki yo ngono kok Sofi. Jenengan nggih ngoten lho yo saluprahe menungsa. Sedina iku pisan lho, sedina ping 7 kok. Lah wong karep kok ora dientuki. Lah niku kok garwa niku lho Ndara mesake Ndara. Apa kowe? Mau ae. Kok malah cedhak karo garwanku piye to yo? Lah pripun? Lha Kuwi to di. Kowe ora atimu yen tak ngene. Oh, kok ngaten to Kang Mas jenengan. Nah, entuk sithik iki yo kene lah. Mbok ampun ngoten to Ndara kula niki tesih prawan. Mbok yo kaya kowe. Lah kok malah dicamati kuwi yo. Niki garwane mboten sago lho. Kudu gelem lo dikeraku. Nyambung pikire sing gede tak dukune. Hei! Sing dadarani kebo martu iki sapa? Kebo martu aku dudu kowe. Tenane aku ngembali karo kowe. Tenane aku mitoso wong saka Mojobaik. Sing paling nyekel karo kowe. Sawanke ning Mojobaik. Amarga wis wani mengkang pratan Mojobaik yen ngono karo oi kira regane liyan bari karo aku pancen yen tokal ben kene tan murunge kowe bisa mati sama tan macul kan
bojoku wis tuwa. Sugeng dalu sonten lah kebengen dadi dalu nggih buwe Pak Nur Hadi sugeng sonten Pak Nur so dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku nggodha ati rinten siang dalu Ginorban jiwa raga ngundang rasa tumetes sing kalbu lir nguyai segara datan bisa ngluluke atimu asik suwenggonku ngenteni liwonge ati kang antuk jambi dadya ati sawiji nadyan nabot tak lakoni buantarmu lho
iki sone sapa lek? Del ta iki? Iya. Lah ya Allah, sone gento iki mau sumpah gak roh. Matur nuwun. Gento ngrasani terus ning rambah mbuh kapan tong mbek awake dhewe iki tong. Iki matur nuwun Pak Nur Hadi. Kiyaine Pak Nur ndi Pak Nur? Pak Nur Nur? lagi nyiapno. Nyiapno apa? Ya nyiapno bedil kok telu, nggo bedil kowe kuwi kok iso. Ambe minggu. Maksude iki. Seneng ngamu kok Pak Nur iku. Aku iki yo ngerti. Ah, Pak Nur iki nyiapno nyiapno apa? saweran. Nyawer. Apa? Ya padha-padha wong banti sawer mosok dagelan ora kebangetan ngono. Wong iki aja materialistis. Ya kok ora materialistis. Ora oleh ngono iki ditutupno sik tembange. Ya terus no. Ketoprak iki dibare jam 7 kok. Jam 7. Lah dagelan metu jam 5 arek. Ya apa ora yo? Mengko bengi dhewe ana bintang tamune. Tantalmu sapa? Mas Ajis Gagap. Lah iki ngene awake dhewe omongan karo Ajis piye? Lah kono Ya bahasa Indonesia no. aku bahasa Indonesia ra iso wong sekolah ra tutup kok. Ngene iki lho repote. Repote piye? Mulane kowe nyalon apa-apa ora dadi. Ngono. Ya mergo kuwi kowe ndek biyen nyalon apa dadi polisi ya ora dadi. Dadi RT ya ora dadi. Iku piye to? Polisi bedile tak dol malah. Edan iki kok iso. Bintano, ayo kowe. Arek sitok Tekan ndi mau? Pol Guri. Sing ndi? Sabdo Pandita Ratu mring sliramu dadya ing sisihku mugi Gusti milani tresnaku bakal kinawa mati. Alhamdulillah matur nuwun sedaya para keluarga Bapak Nur Hadi kala Ibu Nani Wali Matul Khitan. Daleme tidak Pak Nur daleme sing ndi, Bu? Iku lho. Lah omah kok ngono lah ya. Lho kok piye? Lah omah ngono tok ibu piye? Lho kowe iki piye? Kowe aja ngono kuwi ragate akeh lho. Tapi ya Lho delok cagake ya ora. Sokone apa? Ndirano sokone cor-coran tok iku. Iya no. Lah omahmu? Entek musuh omahku. Omahmu apa? Sokone pikir. Lah iki apa? Alhamdulillah. Pak Nur. Ya Allah, mugi-mugi matur. Asmane sonten menika. Bu Nani. Bu Nani. Kok iki Pak Nur Hadi. Mergo barokah nggih Bu Pak Nur. Pak Nur ngasta tenggone Polres Pati. Pak Nur enten pistol elek-elekan ora, Pak? Lah nggo napa? Pistol kok elek-elekan? Nggo apa? Aku mau omong omahe Pak Nur entek karo nggone aku nego. Ora iso. Pak Nur ora ono cadangan. Piyayine ya ora ngasta teng Polri. Saiki ditugaskan ning nggone Polres Pati. Lah kowe iku lho omahmu piye? Bojone iki kalah karo bojoku no. Bojone iku bojoku sawilah padakno bojone Pak Nur. Seta. Apa kowe do guyung apa? Do guyung apa? Kowe do guyung apa? Sik, kocek. Ancen kowe ora bojoku are. Bojomu lha apa? Bojone Pak Nur iki musuh bojoku yang tekno. Lho, sawilah wi. Sawilah. Alah sawilah untune kedawan wi. Iku ora untune kedawan. Apa? Cangkeme gak kamot. Wong ape muni merongos kok emoh. Wong iki ora sah. Sumpah, Pak Hadi wong iso buarek iso ngono. Jangkrik iso mbok padakno karo aku. Wong ngapa kowe guyu ngapa kowe? Iki nek ana kon kowe pengen tak wayo? Lho, alah. Aja, Bu. Wayo ndeke malah ra ndase kok. Lambemu iku. Wong iki ayo matur nuwun. Entuk duit. Kita tetap siaga kok dhuwit kok diempet engko ae. Wong kok kena tuku bensin. Lho. Lah kowe iki rene ora dibayari. Kowe ora mikir. Ana apa? Iki minggu ah. Ya. Bar minggu Senin. Wayah bayang bermekar. Bojoku ketuane kok. Apa kowe do guyu kowe do amek kowe? Wong aja ngisini-ngisini. Aku wis ra diisin are. Lho, kowe iso ra diisin lho. Ora kadung elek ngene kok. Ayo melu nyengguyung. Apa? Ya ora Bapak Nur Hadi kali Bu Nani Wali Matul Khitan didongakno. Piye? Mugi-mugi ingkang dikitanke Mas sinten? Wah, wangel iki mesti jenenge wangel iki.
Nek anake Sariman no anggere telokno kocol no bar. Cangkemem. Beda karo anake Pak Nur Hadi. Padahal anake Pak Nur iki. Sinten Bu? Mengiren. Jagat. Waduh ora krungu, Bu. Saidin Gundulem. Anake Pak Nur Hadi jenenge Saidin. Saidin iki Bantar Dadu. Saidin iki musuhku kok. Sinten? Jabar. Jafran. Mbah bingung aku rasane. Wong wedok-wedok ning ngarep marai bingung. Jafran ya. Ya, anakem jenenge sapa? Saidin. Rene. Wedeng aku. Wong iki ayo niru karo Bapak Nur Hadi. Pak Nur hebat. Ya, bekerja keras. Wah, iki wis ning Kesatuan Polri. Rai kok dirubung laler iki. Wancen kowe iki wong rai weton sapiteng yo ngene iki. Oh dirubung laler. Matur nuwun ya ra. Kowe karo aku, Sariman karo Edi Entot. Oh jenengmu letong Edi. Kowe iki mbok bapakmu sing gane jeneng mbok karo mendem mbok piye? Lah apa? Jeneng lek aku dene ya Mogol Markonye ya. Lho jeneng kok letong. Kowe sing jenakno kowe no. Matur nuwun ya ra. Semoga adik Jafran Jotro adikku lanang muga-muga iso mikul dhuwur mendem jero derajate bapak lan ibune. Oh iya betul. Sok mben bapak iki kok ning Polres. Iki sok mben Dik Jafran ya ra. Cara 20 tahun yang akan datang sok mben ning gone pusat Jakarta dadi dagelan kudu lem ngono. Dagelan bosok ae kosok. Dadi yo sak ngungkuli bapake. Ngomongmu nek mlepok wawan tiba ora adoh saka wite. Wawan ora ceblok ora adoh saka wite. Upama Dik Jafran iki sok mben bakal niru bapake. Tak takok jek. Cangkemmu nek omong sik penak iki masyarakat kene iki pinter kabeh lho. Oke. Kowe omong jare wawan ora ceblok ora adoh saka wite. Ora mesti. Lho kok iso? Lah ning pasar wawan akeh lah wite ning ndi? Lho. Ayo tak takok jek. Musuh koplak sitok. Lah kowe jare wite ra adoh saka wite. Lah wawan ning pasar ana jambu pelem, lah wite ning endi? Kok wotok. Maksude ngene lho, Man. Sari, Man. Tong letong. Rewek cangkem. Maksude ya ra, kacang nek jok tembunge wong Jawa. Kacang kuwi ora ninggal lanjaran. Ora mesti. Apa? Lah ning pasar kacang pirang-pirang lanjarane ndi? Brono ndasem. Wes. Lho kacang ning pasar ya pirang-pirang ya yo. Lanjarane ndi? Ndi? Maksudnya ngono? Sik cangkem mbok puluk lah. Tanganmu ambune pesing ngene. Salahe kamar mandine waduh mubeng rono. Ngene lho tak kandhani ngene lho. Piye. Wong iki ngene, cara ngene nek tembunge ning gone nasional ning sekolah. Ana pepatah mengatakan guyana murid kencing berdiri, guru kencing berlari. Berarti guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Berarti guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Nah iki lho, pepatah sing salah. Seksene wong sakmene lho. Apa kuwi? Apa pepatah sing salah iku tak jotos. Tak jotos jan meneh iku pepatah asli are. Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Saiki tak takon tong. Nek gurune lanang gak apa-apa. Iya. Lah nek gurune wedok, piye kowe? Guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Lah nek gurune lanang gak apa-apa karo ngene. Lah nek gurune wedok, lah piye ra jebrot kabeh. Wah, musa iki ngelosir aku ngene lho. Piye. Nek tembunge wong Jawa ya ra. Iya. Wong iki pangudange bapa lan ibune, aja nganti merosot kok gendongan. Ngono. Dadi carane wong iki nek iso anak iki iso ngungkuli wong tuane. Upama anake polisi sok ben anake dadi jenderal. Sok ben iki Mas Jafran bakal jenderal. Upama anake dadi petinggi sok ben anake dadi camat. Lah nek anakmu ya piye? Pakane dagelan. Sesuk anak-anak wah wis S1 no anakmu. Lah iya no. S1 Pak. Rupane kaya blekok moncrot ngene iki S1 anake. Saiki kerja, wis lulus wingi. Iya no. Kerja ning gone anu dadi apa bakar jagung ning gone perapatan alun-alun kuwi. Matamu itu. Sopo? Ora. Lah kowe iki omong-omong ora mbok dadi begegek ngono ya? Ora. Melek kelakuan. Ora dosa kowe. Lah kowe ayo ndongakno Pak.
Didongakno Kang Nurhadi muga sehat walafiat. Lho kan dongane dhewe no. Dongane lha apa? Pakai musik no. Alah, nadane minta lho warning tinggi barang. Gale. Drama duduk le, dramae le. Nadane. Ya no, ano. We. Lho, ono we. Karo se. Dadine. We se. Oh. Nadane. Iki dipercepat. Oke, jame yamene. Mengko dalu di getno. Sorene jare ana dangdute barang. Iya no. Wah, wis toprak. Sesuk dangdut. Apa siang campur sari dangdut. Bar kuwi kowe karo aku ning kene nek. Mas Hadi ku ora rame no kok. Apa? Jane sesuk nekano awake dhewe nah ya rada rame. Ya kan iki lho ngresiki bakul mangan-mangan. Mas Nurhadi. Di. Yo A minor, oke. Nur, mana di Nur? Ora apa-apa. Jangar. Nur CS ku kok. Ya. Sekolahnya sak bangku karo aku. Apa lah yo terus? Ero aku seneng bari ya. Iki lho cek sepelane sik. Kowe kok iso iki wetenge ususe medhok. Rene. Ayo ya, duet ya. Nek aku nyanyi. Ya, nek aku nyanyi, aku sing sopan ya. Siap. Oke. Aku piye? Sing sopan ning ngarepe Pak Nurhadi. Nek kowe nyanyi aku siap. Ya, siap. Ya, Pak Nurhadi. Pak Nurhadi pancen apik tenan. Biantune lho iki lho nyanyi yo. Cakemmu jare piye? Toleh kaya maling. Jare kowe nyanyi aku pokok siap. Nek aku nyanyi aku saut. Dagelan apa pekoke ngene. Mangkelno wong kowe nyanyi saut. Ya aja ngamuan kok. Rada cepet sithik ya Nat. Sawerat 50.000 ndasmu ngelu. Pak Nurhadi pancen apik tenan. Biantune nyen Lha kowe mau piye? Nek aku nyanyi saut, Tak saut cangkemmu no. maksudnya nyaute nganggo mulut. Nyaute ora nggo tangan ning nganggo mulut. Pakai mulut. Sejane yo kanggo mulut gak nggo tangan. Dagelan nopo goblok e. Ya, Pak Nurhadi pancen apik tenan. Biantune ya Pak Nur, aku dambung gendruwo. Aku dambung gendruwo, Pak. Dosa kowe. Cangkemmu mau jare piye? Dilani Tak saut karo tangan gantok. Jare kok kon mulut. maksudnya duet. Bojoku tak jaro jalambe mutah-mutah kok. Duet. Nek aku Pak Nurhadi pancen apik tenan. Biantune karek ngono tok ora iso. Oke? Oke. Satu so Pak ngene iki biasane ndongakno. Pak Nurhadi duwike ra umum. Dagelan tetep disawer remban disawere pirang-pirang kok. Ya. Mentolong. Pak Nurhadi pancen apik tenan. Piyaine nyenengake Di dalam hati. Nyenengake dalam hati. Nyenengake dalam hati. Nyenengake dalam hati. Nyenengake dalam hati. lapo? Lah kowe karek di. Lah aku nyauri cangkemku ora nyonyor piye. Lah kowe njaluk ndi? Di. Lah cah bayi gak iso. Kowe njaluk. Aku Oh ya kene kowe. Ngono kok mutungan. Aku kendang ae. nggih, Pak Nur ndi? Kendang. Nggo kendang, Bro. Iko lho Pak Nur. Ayo. CS kowe. Pak Nurhadi pancen apik tenan. Piantune nyenengake dalam hati. Nyenengake dalam hati. Ceng. Matur nuwun, Pak. Kok wis entek? Kok budek e? Anggere ana jeng kuwi entek. Angger jeng-jeng. Entek. Lah kowe ora kondom. Lah aku ora ono Pak jeng-jeng. Nurhadi pancen apik tenan. Piyaine nyenengake dalam hati. Nyenengake dalam hati. Ceng. Kacangku Nyenengake dalam hati. Nyenengake
cengkuwek kejaku oh nyenengake dalam hati oh nyenengake dalam hati cek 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 nesu lah kok ana cengkuwek barang ya apa wis Iku- cek cek jare entek gak ngerti musik we ngapa oh tidak Pak anu Radi mudeng lah kudune akhirnya ngono cekuwek kuwi jenenge ritem lah kok ora kondo lah kuwi ning kene perkara ngono ora kok. kondo ana cengkuweke Iya. Panurati pancen ape tenan Piyantune oh i dalam hati oh nyenengake i dalam hati jeng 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 cengkuwek cengkuwek jeng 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 cengkuwek cengkuwek jeng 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 cengkuwek jeng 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 cengkuwek cengkuwek jeng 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 wes apa tak kuweki ngantek siset kabeh kok ora barbar eh lah kelakuanmu elek lho aku tak Iki- kuweki ngantek Pak Nurhadi Pak Nurhadi ketamon konggone ki apa laler kok Jakarta laler kok ngerobong ra iki terus Pak Nurhadi ketamon ke Jakarta sapa komandan iki lho komandan apa iki tamu berbondong-bondong komandan ono komandan teko mulakno awake dhewe iki bintang persiapan tamune wong Iki awak dhewe apa sing laler kok ngerobong ra iki terus wah lah ono teleke kucing tadi Bim iki Pak Nurhadi lho kok bengi masajis iki jono kancane siji Jono, nah. iya lah yo kanggo kabar menyambut Pak jare teko ya ini rung teko kok Oh, Pak Kapolres kok begitu lah iki lho lho lak tenan to teko to kandhani kok meneng-meneng Jang jebon kowe rasah wis teko wonge wis teko komandane wis teko aku ora kondo iki komandane Pak Nurhadi iki ya wis ngene iki lho wong ning ndi lho lho nyiap lah kok ilang lho wong ngene iki nang edan iki lho mong bernyap to kok iki sing ora sapa iki komandane Pak Nur kok siap lho ya siap nek kandhani iki teko siap Kemendane kaya blekok ngene. Iki kemendan apa? kok menggak kaya wong ising Lha kok ngene terus ya suwengi modar iki. iki komandan Lho ki ning ndi wonge ning ndi? komandan kenter kowe Nyiap to ngurmat to kok bisa ya ngono. rumah aku yo kancane Pak Nur kok tiarep Lho ki ana musuh, ki ana musuh, berarti ana musuh iki. Ki ana musuh iki. Ning ndi wonge? iki piye Mas iki Kok kon tiarap. lho elek Lek. aku kok kon tiarap ki apa? pinter apa lek Lha iki tiarap ki maksudnya piye? maksudnya piye iki Iki ana musuh ta apa? Lho gak, aku gak nyarapno kowe. lho Lha apa? Aku iki latihan maca. Oh, Kanggo sesuk aku kan danton harus sip sesuk. Aduh, lala apa tak siapno? matane pitu saiki Aku sesuk entuk tugas latihan danton. Dadi aku latihan. lho tak kondo lha kowe muni siap aku melu siap kok Lha iku karepem dhewe sing ngakon sapa? sing ora sapa rumah aku nek komandane Kang Hadi kowe Oh, Bapak Pak Nurhadi rumah saku Pak Kapolres teko. ora. Get-geti wong. Aku nyiapno iki latihan. Oh iya Andi. Sesuk nek menawa aku iki sukses. Amin ya. Mergo apa? Apa to? Tekek. Apa teman? iku lho dagelan metu soto mlebu dagelan mlebu soto entek Kowe iki kok panganan tok ae. Nah. Aja kuwatir musa Ngono. Mas Nur. kowe wis sabar karo Mas Nur Mas Nur iki meneng wonge. Heeh. Pomo kowe jajan aku ning warung. Iya. Ngono ku Mas Nur iki meneng ae terus dibayar ngono ae. Mas Nur iku wonge Oh, wonge blater. Oh. Jen anu solidaritas apik. Lho nek aku ya wis hafal. Mas Nur iki wonge Iya. Mulai Mulane ketoprak dikei wedang kopi rasane legi, kakean gula klegen. Iya toh? Iki main nggone Mas Nurhadi. Heeh. Kok piyayine ndi jajal goleki. Ha mau ketokmu. Lah iki wong telu dagelane sawerane ndang siapno. Lah Pak Nur, Nur iki lho komandan Pak Nur badhe nyuwun tetembangan lagu menapa Pak Nur? Pak Nur kersane lagu apa Lah iki wis iki khusus kowe Blang engko bengi khusus Mas kowe Nur. Tebrang diparingi lelagon sing kepenak, dangdut ya oke. Oke. Dangdut pakai musik senengane Pak Nurhadi. khusus kowe goleki Kang Nur
Kang Nur golek khusus kowe goleki si esem. Kalau nek pojokan kalau Kang Nur. Nyanyine sing penak bahasa Indonesia. luar biasa. Heeh. Iki lho Kang Nur, goleki Mas Ceblong Kang Nur. Halo Mas. Aja mulih sih. Ayo, Ketoprak ra dibari. ngetutno darane. Ngono. Ayo. Iki mergo wancine wis surup. Engko darane ben awake dhewe ditutno. Aja nganti menjelang maghrib. Ayo, derek menemu darane. Ayo. Monggo. Malah tatuan kanjang ngene. Ciloko. Kok menawa legen jauta tak ombenane. Dipun tepangaken kula Dayun Bapak Etul Kiem. Dayun Bapak Etul Kiem. Yun sewu jenengan niku sinten nggih? Aku Joko Umbaran ngono. Kok ngantos tatuan kranjang nika larah-larahipun kados pundi? Aku lagi wae mentas tetandingan karo Kebo Marcrewet. Sampean gelut karo Kebo Marcuwet. Sampean niku pripun? Kebo Marcuwet niku Sekti Mahambara. Sekti Mahambara. Pindho Jawata Kraton. Apa kowe ngerti pengapesane Kebo Marcuwet ngono Lho ya? sampean niku tatuan kanjeng ngeten iki sulani. Apa sing tak wedeni sih? Yen aku isih urip, aku ora mundur yen ngadepi karo Kebo Marcuwet. Sesambire jenengan mboten badhe mundur menawi mboten pertandingan Kebo Marcuwet. Ngeten. Piye Yun? Sampeyan niku isih gadah keluarga napa dereng? Aku isih duwe keluarga, simbokku isih urip. Sinten asmanipun? Simbokku jenenge Ibu Jinggowati. Jinggowati. Iya. Lha kok kemutan. Kula semanten niku Kebo Marcuwet nate seneng karo Jinggowati. Tau seneng karo Ibu Jinggowati. Nggih. Ngeten mawon. Nek sampean sewantun ngadepi Kebo Marcuwet. Perang gelut umpami kalah. Iya. Sambat mawon. Sambate piye ngono Yun? Ibu Jinggowati. Aku pamit mati. Dadi iku sambate karo kanggone aku. Ibu Jinggowati umbaran pamit mati. Nah, ngaten ning pengapasane mboten niku tok. Lha apa nang Yun? Teng sungune. Sungune sampean doklek. Oh, ngono. Ya aku matur nuwun karo kowe Yun. Tak tantange Kebo Marcuwet. Kebo Marcuwet. Ayo metu njaba yen panjenengan. Yen ora kleru kepawongan sing wenda rupa
kabeh tak temoho supaya aku bisa agar karo kowe ngono. Tenane kowe sapa? Aku Joko Umbaran, Utasraya saka ing Mojopahit. Kowe wis tatu arang rancang. Ning yo kirepe sumbar koyo ngono. Menawa patiku kudu saka tangan kula kanthi kuwi. Ayo balenono kanthi lawan aku. Maju legane ngati. Waduh, Ibu Jinggowati. Umbaran sampeyan mati yo. Ibu Jinggowati. Umbaran Umbaran piye yo kene nalikane kowe kapateni sambatu. Kowe muwuh ka Jinggowati. Ana kampungan apa kowe karo Jinggowati Umbaran? tenane aku anake Jinggowati. Kowe anak Jinggowati. Umbaran Kebo marcuwe. yo kene ora walaka. Amro pewalaka karo aku ora bakal tega lan mentara watene lan natoni karo kowe Barat. Barat Piye kebo marcuwe? ora ndak selai nalika semono aku nate nandur tresna kawan wong tuamu Jinggowati ing dheweke nate ning mergo sapa gedene rasa tresnaku sak upadi wong tua wadon Jinggowati aku ngupeng jagat sing ora ono. Barat Piye kebo marcuwe? kok menawa kanthi dalan iki kowe ndak usah dan ndak terkenyang wong tuamu gelem napa karo aku. Aku gelem mbok usadani. Nanging aku njaluk bebono karo kowe ngono. Kowe jaluk bebono apa? Aku wis ora kuat ngadeg meneh. Aku njaluk gendong ngono. Tunggal yang gegerku ndak kanthi nang kabupaten berarti Oh, kowe. Kebo marcuwe wis mati. Mula kanthi kuwi, kowe minangka dadi paseksen. Wiwit dina iki aku bakal jumeneng ratu ana ing Grati kanthi jejuluk Wuru Bisma Menak Jingga ngono.